Sok ngono gaya ngaretmu, Bro. Dia nyapa to tangi. Nyapa ta? Kok sok. Kok ngalih nyawa di kon ngaret video ngalih. Ben opo arek? Pangane mie ayam warek kok. Sapa sing pangan mie ayam? Sapa? Isi. Dose sapa? Apa ya? Badrun ini arep suket. Pentilmu iso koyo ngono, Bro. Sebo buntir seser. Ngewecap. Lha masa metu susune. Inget iki. Oh, tak kira metu. Ada yang bayi kok bisa. Piye diadai kok suket e? Suket sak tempe. Omongane. Opot kok. Omongane. Krungu lho kok kene. Ora Bu, rondo Bu. Modelnya aku video kok ngene barang lho nyapa. Kowe ndelok apa ning kene? Kira gelan, kira Mandori Bangkus. kira Bangcus nyawa kae Bangcus. Iki Mandori Bangkus ceritane. Karo Mandori Bangkus. ayo ndelok bose ya. Delok sapi ya. Heeh, lek sadi sirat. Tikusnya banyak. Ya ngono kan pintar. Iki lho nemu HP aku. Ditinggal ning kene gletak-gletak lho. Ngono kan pintar kamu. Bro, gembro. Wes oleh sasa kok. Menit ngono kan. Dhewe lho, Bro. Ngarit menit ngono. Ki opo to ngarep? Aku karo merem kok. Oh. Masa gak kena tangan nak merem? Gak. Masa tenan ora jajal ta. Tak meniti ning kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binara gawan, Bro. Waduh Mas. Nyawa guyu. Awake lek komar iso koyo Lek udelmu wi. Kok iso lek. Wes apa? Mas Komar. Mas Komar kak binara Dang. gawan. Ngeblok rono to. Kotak-kotak. Masa kotak-kotak. Poso sik, Mas, poso. Piye to? Ya awake iso apik. Awake iso apik. Ki umur pira, Bro? Umur 12 HST. Ngesok rolas. Iki umur 12, iki umur 10. Kindi. Ki ngawur. 10 ya lek lagi ya. Iki 10 ya? Ya. Kuwi apal. Wis arah petani habis Telah Bangcus ngekakno kapal. Kapal. Ki ngene Pak Desadi. Lah ndi ta banyune kok sat ngono. Isu wes ya lek. Isuk mbok siram ke? Oh, bengi sore tok. Warek tenan anu. Warek. Mangan kok. Rak mendu. Mlaku rono prel gemprol. Ya karo ndelok. Perjalanan masih jauh. Masa masih jauh, Bang? Masih jauh sak perapat lah. Seperempat perjalanan, Bro. Perjalanan masih jauh banget. Gawe banget Ayo ning mburi Kang. Mburi ndi? Yo ki wis disiram saiki. Wes kok ngisor Bang Cus. Mlakumu, Bro. Ngece mlakumu. Ngece aku, anggere mlaku mesti ngece kancane. Tegak, gerak. Tegak kok mlaku. Mlaku tegak, Bro, gembro. Mosok ke Salim, Bos jenenge. Siapa nih lek mudun Salim? Dik. Penerus ya.
Iki sing ngisor. Blundung pro gemprol iki. Iki bro. Iki kedoan sing keloro. Mosok kaloro. Wis tau peploki kabeh. Wis mari gong. Sing ki gong. Sing red ki gong, Bro. Sing ngedokan ki wis teploke. Ya wis iki gong disirat. Entani banyu. Yo ta. Waduh, ketok wapu ini. Iso ya dhuwur nang apik. Rono mlaku rono. Fotone tane brambang. Modelmu lah. Modelmu Aku kayak kok nemu foto kelawung jagungan iki. metu apa? Anu, tak goleki yang men. Foto apa? Ning jagungan tak dadekno siji to. Kayak gaya anu, denden tikus. Ini ya. Kayak denden tikus kok kaos ireng ya. Jaketan. Ini rambutnya ganteng. Si apa? Cik ganteng. Wah. Rambutnya. Masa? Aku wis mudun iki man, bobot kemana. Mudun ndi? Ki syaratnya ki kudu ngubengi pra anak ndelok sawah ki. Diubengi tok lah. Iya. Ini kan nek suka dijabut mas. Iya, lah yo wis jabutan. Kok malah cerita. Nah, ngono iki dijabut. Jabut man. Oh, lah aku nyekel iki piye nek aku babut kok. Jang, tak cekelno. Enak pura sukete. Ya mbuh golek. Kok golek suket, golek kok golek suket. Ya bilang agak tupul. Ya. Ya perang. Iki bauci, Bro. Cek kuwi kobong. Nek Sing ndi? kobong. Anu. Babut man. Sing ndi to? Oh iya, oke. Anak sing turu, Dik. Iki kena saja. Sing lagi tuku lho enek iki. Apa? Sing lagi tuku. Masih 12 HST ya. Cik 12 dino man iki man. Malah jus panjang. Cik panjang seperapatnya rong enek. Iki mati malah, Bro. Ndi? Gosok, Bro. Mesti. Lek cos, disejuk Firman. Kowe lho lek sadi lho. Ngungkak-ungkik dhewe iki lho. Lah nak radio karo sapa? Anake yo. Komar piye? Ya ora apa-apa. Sing iki lho. Iki lho, delok. Sarung api ya tak main. Iya. Sing anyar kok marang. Tapi sing anune enake dhewe lho. Sing apa? Traktorane penak dhewe. Ayo medun delok medun. Sel. Oh alah. Lungo. Ngono arep dadi petani habis iki. Aku delok saka ngene tok wis gak. Oh, apa ngomong apa? Pilih. Kuwi jek bogang kaya kowe ngono Ndang, iki. kowe ngarep apa? Lah iki arep dikakno ta aku. Lah roh aku. Lah blus iki. Ya Pak dunia apa jangan dikek arep ngene. Wis mambu le. Ini kita di sini juga anu, apa ini? Pelihara ikan. Pelihara ikan. Ikan apa? Kurta. Ini kan dolalin. Ki enak anu. Ki sing asli ganggu ikan, Bro. Gua apa? Kuwi tandon nak nyemprot. Kadang kan timbang diesel, kadang kan kayak banyu kok. Oke. Oke. Oke apa? Banyu dulu. Iya lho, Bro. Ning kene iki ya nek anu enek musike, enek TV-ne. King. Iki ndang panen. Panen yo ben panen. Atek ra? Kalau Bro. Iso dolanan lho.
Sak dolanan banyu. Ayo, nek gubuk kok. Nek gubuk mana ndi? Nek gubuk mana ndi? Nek gubuk mana ndi? Kok saline sing anyar. Lho bro. Bangcus sirat loh. Sirat bro. Tukul-tukul ya anu sukete. Dengi masang apa? Masang jebakan trap. Spider trap namanya. Spider trap. Enak kewan sing nyantol apa ora? Kayak manto. Brambang 12 HST daur bro. Terus nek bauci nek jarine Mas anu kan nyawanan tenan bauci. Uwoe sok gede-gede tapi kelemahane bauci wi jarine gampang gembos. Gampang gembos. Gampang gembos kayak kuwi nggone lek sadi kayak nggone komar. Engko jare kena brambang wis pol kono brambang kabeh ngono sawangar ya to. Brambang kabeh sawangar. Oke. Golek apa Pirmanto? Sawah ki lho. Nek bekas brambang. Pirmanto ora nemu, bro. Ora nemu anune. Dia wanita. Ini trap. Spider trap. Kita marani Pirmanto. Pirmanto. Di rencana arep marani Pirmanto. Pasti meneh sing Pirman. Kelokne kentung. Gak enak bang. Yo wes. Ki Rabu apa? Nah, ki wis mulai. Ditutup man. Ditutup. Bro terus sakmono ya, vloge mbuh wis. Dino ki ya kres tok karo ndek bengi enak. Bang kos anu, apa? Ngeplok Jiono. Tet.